أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين وأعاد علينا من بركاته آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وثالث أتاوي ركن وضوء كانغابين تلو غسل اليدين إكم بسوه تangan لورو ilal mirfaqaini sartane sikut loro. Ila bimakna ma'an. Ilal mirfaqaini sartane sikut loro. Fa ilam yakun mongko lamun ora ono lahu iku tetep kedue mutawatik. Mutawati iku wong sing wudu ya, arane mutawati. Mirfaqani apa sikut loro utu biro mongko den wilang-wilang kodruhuma apa kira-kirane mirfaqani. Jadi rukun wudu sing nomor telu basuh tangan loro. Tangan loro sak sikute, tapi nek umpamane gak disikut. Tangane aneh kan lahir karo sikute. Ya diperkirakno ya diukur-ukur mek sikute wong liya ngono. Sing tangane padha dawane kira-kira sikute nek kono. Ora terus sampe tuh kelek. Waya cipulan wajib waslu maupo basuh barang alal yadini ingatasi tangan loro kang tetep ingatasi tangan loro ming syakrin bayan rambut wasil aden lan uci-uci wa usbuin lan triji zaidaten kang kunjul wa agafiro lan piro-piro kuku. Jadi tangannya ada uji-uji merah uji-uji ya. Kayak andeng-andeng kau wadih lagi. Andeng-andeng gede misalnya duit kritik. Tak keciput. Waus apa trici sing punjul misale ana wong trijine 6. Piye sing nomor 6 ya tetep dibasuh. Kuku ya dibasuh. Waya cipulan wajib izalatuma opo ngilangake bareng tahta akan tetep ing dalem ngisore adzofir. Miwasafin bayane kotoran. Yang naukam nyegah apa wasah usul al-ma'i ing tumekane banyu ilahi maring ma. Jadi kukune jerone kuku ya kotoran-kotoran sing menghalang-halangi tumekane banyu kudu diilangi. Barabi utawi rukun wudu kang kaping papat masku ba'di ra'si iku ngusap sebagian sirah. Mindakarin bayani wong lanang au ungsa utawa wong wedok au khumsa utawa wandu. Cek lanang, cek wedok, cek wandu. Wajib apa? Ngusap sebagian sirah. Au masku ba'di sya'rin. Kita ngusap sebagian rambut. Fi haddi ra'si ing dalem batas sirah.
pala tadayan lan ora dadi nyoto aliyatu apa tangan lil maski prana musa tidak harus menggunakan tangan kak musa beliau jubali wenang apa masku pikir patin kelawan pipeh wa wairi halan liyani khirqah walau wa salalamu nambasu sopa mutawadde raksahu ing sirai mutawadde jasa mongko wenang apa wa salam walau wa salalamu nanyala sopa mutawadde ya dawe ing tangane mutawadde al-mablulata kang den telesi walam yuharrik hale ora ngubahno sapa mutawate aing ya tahu jasa mongko menang apa wadoa dadi ngusap sebagian sirah cek lanang cek wedok cek bencong iso ngusap sebagian sirah bisa ngusap sebagian rambut namun ini batasi sirah contoh misalnya kalau wudhu ya, rambut itu wong rambut itu wong sing diusap mau bergeni rambutnya sing diusap bergeni menunggu gaksa mereka sudah melebihi batas karena yang bisa begini dicek sah paham ya karena rambutnya sampai itu bokong itu susah begini itu ya dosa begini ya gak sah karena sudah melebihi apa batas hadur lalu sebagian sirah atau rambut itu tidak harus menggunakan tangan. Jadi misalnya pipeh dicelupno terus diplekno ngene sirah. Tak apa-apa. Utama misalnya pulpen celupno cedhik utulno. Enggak apa-apa. Tidak harus menggunakan tangan, nembe sikil ae wae. Ini orang ahli sirkus iya umpamanya tangan dicelupno terus dipelukno tok gak diubah-ubah no berapa kalana gak enak kalana bayi ngusap sebagian sirat kopiai dicelupno ya terus dikit kopiai cukup ya jika wiloro gawe mergo kan suwe gak dumba kopi ya bisa apa itu sing iket apa itu sing ditalek no sirah iket iket selalu no jadi nggak peras tewalek no nol sirah ya cukup hasilnya wal khamisu taikan kabel lima rukun wudu sing nomor lima gua seluruh rijla ini iku basuh sikil luru ma'al ka'bah ini yang dalam sartani kemiren loro kemiren, ini bahasa Indonesia ini apa? Mata kaki apa bahasa rapi mata kaki? Ainur Rijli ini kamus dewe ka'bun ka'bun no arek
sampai tukang kebun itu akun tuh. Ini apa? Kemiren. Kok diarani kemiren? Mirip kemiri. Mata kaki kan mirip kemiri. Ini kemiren. Mirip-mirip. Surabaya mirip Surabaya. Jadi bahasa sikil loro sak kemirene. Ora tok kemiren tapi sak kemirene. Ilam yakun lamun ora ana. Al mutawaddi usaka wong kang wudu. Lapisan iku wong kang nganggo lil khufaini mari musah loro. Aingga namo lamun ana sapa mutawaddi. Labisa huma iku wong kang nganggo khufen wajib monggo wajib alihi ing atase mutawadde maskul khufaini apa musah musah loro au ghusluni jlaini utawa baso sikil loro wajib lan wajib ghusluma apa baso barang alihi makan tetap ingatasi rijelain ming syarin bayani rambut wasil aten lan uci-uci usbuin lan drici zaidaten kang kunjul kama kaya barang sabako kang wis tadi disi okoma filyadeni ing dalam tangan loro. Jadi rukun wudu sing nomor limo yaiku mbaso sikil loro. Iku nek gak nganggo musa, nek nganggo musa sepatu sing menutupi mata kaki lho. Pian kan agak sing nganggo sepatu supaya menutupi mata kaki. Saiki mirip ngono ya, sepatune tentara. Atur nek bangser langsik menunggu Musa. Nek kayak sepatu-sepatu nan kaya sama nopo nganggo sepatu untuk gedang. Mesti boleh sama bungkus untuk gedang ro. Hah? Atur sama talen ini apa kedebok kan? Apa yang disebut Musa? Tidak. Mereka apa? Mereka metet. Musa itu kuat. Ya kalau sepatu ini tentara. Jadi ini kapan ada uang dalam keadaan nganggo musa iku nalika wudu sikile cukup diusap-usapi. Sing diusapi ku musane, sepatune sing diusapi. Ora dicoplok ora apa-apa, dicoplok monggo gak dicoplok gak apa-apa. Dicoplok ya sikile diguyang, nane sikile apa nek sepatune gak dicoplok ya sepatune mau diusap-usapi tok. Ngono ku on oleh jaga sampai 3 hari 3 malam. Tapi nek wis 3 hari 3 malam harus dilepas. Nek wudu harus diguyang. Iku nek kapan musafir, tapi nek mukim nek omah jagae cuma apa sehari semalam. Tanggung gawe musah kawitan ya kudu sikile diguyang sik. Sikile diguyang karo lagek nganggo musah. Paring ngono 3 hari berikutnya sekare mok nek wudu sepatune mok diusap-usapi ngono. Ora terus apa sepatune diseni banyu opyok-opyok-opyok. Iki mlaku cerat-cerat gak ngono ya. Jadi sholat-sholat yang nganggu sepatu nganggu musa mah. Biasa zaman biyen. Lebu masjid ya nganggu musa. Ora dicoplok. Masjid biyen ya pedel pasir ngono. Saiki lah granit ya, marmer, keramik. Biyen pedel.
lemah. Belanda wong ana hati sapa? Wong Arab desa pipis nak jero masjid ning wong dianggap kaya panggonan liya. Nek saiki wis wae. Saiki ana bojone pipis nak kene ya. Ning dak. Sekelas apa Hamad pirang sepatu. Seperti itu. Ya paham ya, itu secara singkat ya. Gua nak bab musah dewi. Baso sikil nalika wudu ya apa wae. Cek nak dure mono rambut, cek ono uci-uci ne, cek ono trici ne. Akeh enam pirang ya dibaso kabeh ora terus sik sik disolasi. Dikuyang kaki nah, ayo tangan wasati suwallahu alam subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina